wis ana kopine, udut wis ana udut. Pancen ngrangsa ya. Ya apa Bit? Lagi ngenteni ente kasing di bae suwe temen tentani Biasa wet. Pas ngapeli inayah malam minggu. Ngene bae. ki omene ngopi jegong motoran bae. Oke. Nanti kopi ini. Wet. Cito. Tak udut ya. Sau tutut 55 moran Udutnya keri loro tok. ya ramang toko man Nyetok ndas. ya kowe be untung sih ning lakapi ben non Yung nas ya. ngenes dewek mana Ini jitok iya. sabar ya adalah tak gawe Cepet aja kesuwen. Ini balik ya. oh iya kopi sing sore bae mau wae kena ARND Jon, kopinya Jon. Si temen sih John. Kopi nek. Dinung ya. Ya wis dino, wis tak gawe kene ya dino. Ini kopi nesem. Nah, kopi mau sore oh. Bangsat.